Yuk. Model anyar iki lho rampung lagune wis disengki. Piye? Wis mari prono. Apa? Iki modelnya rada masane. Ayo ya. Masalah iki. Sing ya. Masalah iki nek Iya. latihan ora do mangkat iki. Ora apa-apa. Iya ora. Aku mau goblok dadak. Piye? Adune ayo melu, Dik. Nah, apa tok ngatur. Berarti ngono kuwi. Dek Wajib main yo. wajib kain lanang wadon lurung ilmu wajib kain lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen durung rusak bodohmu ojo liren yen durung rusak bodohmu wajib ngain lan wadon lurung ilmu wajib ngain lan wadon lurung ilmu aja liren yen durung rusak bodohmu aja liren yen durung rusak bodohmu. apa? Apa let? Apa?